Dongakne. Dongakne, Mas. Nyanyi dhewe nak lu. Wong loro, wong loro. Ya Allah. Ora pareng ngono. Yo. Oh, oke. Udah ketemu. Pak Sus. Yo Pak Bondan. Goyang Pak E. Sareng Pak E. Manajer personalia. Oke. Pak tulisan warna abang tondo isih prawan dek Pak Wati awewet biyen tumeka saiki Goyang mawon Pak E. Gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti datan rino. Ini bapaknya, Dek. Iya. Oke, Pak E. Pak E, mau syuting mang nyawer. Apik. Ya. Aja datang. Iyo. Sajroning ati takkan luput sayangan hati. Yo. Aku kowe dadi karena Masya Allah. Yo. Rikita. Oh. Cecair ana untune. Goleren neng cagak Pak tulisan warna abang tondo isih prawan. Yo. Gubuk kae simpan wati awewet biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti datan rino. Niki Pak Direktur Sugeng Rawuh nggih Pak Direktur. Niki bolone Pak Bondan niki ibuke. Nggih, mungkin nyusul ya Mas. Nyusul ti eling-eling batike coklat. Nggih. Mungkin lagune napa ning kirim mriki nggih Pak nggih. Nggih, siap. Aja tetap. Yo. Saya
Pak De nggih. Nyenengke panitia. Mas Bayu. Nyanyi Mas. Pak De goyang yuk. Yo. Bawa kesel Pak De. Yo. Bojomu tak silih. Mas, ada yang mau joget juga yuk. Balik nih. Kelingan manis esome. Manis esome. Anjur kelingan ramah boyone. Tresno kasih sayangi. Karep hatiku pengen dadi bojone. Ayo. Ramai kan Ade? Sayange wis duwe bojo. Nanging aku terlanjur cinta. Nelongso rasane ngati. Karep atiku pengen melon duweni. Jambu-jambu panitia yuk. Masukkan batik. Yang di sini. Jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja diawon. Sesuk maning pagi yen kula dikati kawin. Dikati ora bakal. Oh enak panitia matur suwun. Sikat di Eva. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas dik manis rasane. Panajian dilas sing penting enak rasane. Sayange wis duwe bojo nanging aku terlanjur cinta. Nelongso Pak De dicabut Pak De. rasane ngati. Karep atiku pengen melon duweni. Regita Campur sarinya Indonesia yang dari Jogja. Panitia semuanya matur suwun. Jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja diawut. Matur suwun Ibu. Dikati kawin. Ade mau kemana? Dapurnya mana dapurnya? Ora bakal lurus. Asik. Ade di situ dulu ke? Oi, Didi, senyum dong. Kula nuwun. Yo, ha, Sumpah wis janji Yo. arep sehidup Yo. semati. Yo. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas dik manis rasane. Menajan dilas sing penting enak rasane. Sayange wis duwe bojo nanging aku terlanjur cinta. Nelongso rasane ngati. Karep hatiku pengen melu duweni. Jambu alase sampun Lunas. dipun. Kok sadake dereng nanas nggih Mas nggih. Ketok. Ayo goyang yuk. Regita. Ngaduk kok. Ayo ngaduk.
keluarga dari Wonogiri. Bareng-bareng kita goyang yuk. Kayak biasa nih. Kita biar bareng iso. Ayo sayang. Raja Wali Audio Sound System. Ini band kusuk sih, band kusuk sih. Trafoto Multimedia. Regito.
Niki Pak, nggih Pak Har niki dari Komisi 11. Oh gitu. Katur Pak HJT. Enak ya Dek Ri. Pak Har JT. Penontonnya biar banyak, saya kan artis. Ya, selamat datang. Penontonnya berapa? Ada 10. Oh belum. Wong ayungu Katur Pak Harjanto atiku kekiwang liyan yo atutet ati kepranan atiku tansaya datra pasanani setikat pulut tepeto yo Pak Harjanto sakit nyanyi Pak. Nah, niki anu putune niki. Sekretaris Mas. Dede mau pisang? Om suapin deh. Regita. Mau enggak? Yakin. Iyo. Hey. Pak HJT yo sakno sakno matur suwun Pak HJT. Oh enak Pak.
sayang mubeng-mubeng miber anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi emang-emang dengan yo nyaya Kreyang-kreyang tak sawang encok ngimpang kekancan tak rindih sapa katon ora krasa dheweke ngalih pensoan monggo iya terima kasih Pak Bapak M, Bapak Avandi. Oh, mboten seneng joget, lah senengin isin. Yuk, Regita. Spesial untuk dulur-dulur semuanya. Deva. Apa mas? Entekno ngene ibu-ibu ya. Yo. Mbak, ayo goyang ya. Regita. Yo. Piye omahku gedhe Wasik. kaca yen udan gede tak kerja yen mung ono proyek Piye Deva? piye durung kramika guru kabur kamina penting sabar dino iso mangan Kebumen yo. saiki aku wis gede iso golek duit dhewe najan biyen mung bisa nyusahke pak ibuke ngapurane saiki aku wis kerja senajan uripe rekoso ikhlas rimo kanggo keluarga Yo, ngomlo deri. Yo. Hey. Aku iki Ayo Dek. muga bisa mulyake derajate keluarga Sika. Pak Ibu rawat aku nganti gede kadang luputku kula nyuwun pangestu Raja wali aduh. Aja ditelene, Bu. piye durung pamika durung kabur sabar dino iso saiki aku wis gede iso golek duit najan biyen mung bisa nyusahke pak ibuke ngapurane saiki
monggo nyang sapa oleh. Yo manis. Monggo Bu. Sampeyan kono aku kene. Nggo dalan iki. Tambah manis yen ora senang lamis esamu manis ngongkol madu saya suwe aku cinta kamu diri rodo ireng wis mari yo diri opo kuwi setengah mati dek aku tresno kowe Pak Sutar matur suwun tiris-iris dek gulone Jawa kowe wong manis dek sing duwe sapa makasih ya Dek Rio seneng aku Alhamdulillah ono kene isis adem to Regito sesak lebu seteng sesak lebu weteng sesak lebu weteng sesak lebu weteng sesak lebu weteng manis dek kowe pancen manis
cahayu sumedhot rasa ning ati lintang-lintang nimas tresnaku sundul piati dewayo Gun Gondro. Dalem. Ini nyapa neng kene Gun? Ora, aku anu resik-resik mesakne panitia. Kamu kok ndelik wae ta? yen ning tawang ono lintang cahayu rungono tangise ati abinarum swaraning ratri nimas ngenteni bulan datari katur Bapak dalang saking Purworejo Papi dalem wong ayu ini toh sayangku gak apa-apa Pi ayo Dik Eva ngapunten nggih Pak dalang ayo yuk masuk Dik yuk iya ya wong ayu bakal tepati janji Tresno Eva jane sampean ki normal apa mboten? Dewa Piye? Pak Dalang pergi ore Cik spesial untuk dulu-duluku semuanya kita ambiar bareng happy bareng Pak Dalang atur suwun I love you Karang Taruna suaranya mana luar biasa ayo di maju maju ayo dua lagi berangkat ini ayo dua lagi berangkat ayo semuanya semua dua lagi berangkat sono yang ini saya urusin udah oke kita ngobrol sini ya asik gak pengen foto sama MC sikat bro yo Mas Manten kamu warga baru gabung sini yuk biar kenal
Biar kenal, biar satu kali lagi. Satu tok. Ayo. Biar kenal sama konco-konco. Kenalan. Iyo. Iyo, Mbak Manten. Awas, pelan-pelan. Pelan-pelan yuk. Ayo, Mas Manten. Iyo. Karang Taruna Putri mana? Karang Taruna Putri. Sini. Karang Taruna Putri. Ayo, Karang Taruna Putri mana? 1, 2. Loh, kemana tadi? Iyo. Luar biasa. Sesaklep. Wah, you ready? Luar biasa. Mas Manten, Mbak Manten. Mbak Manten, Mas Manten di tengah. Ayo gini. Iyo. Weh. Lah ini mau ngapain? Mau nyebrang?
kesempatan satu tebak. Para tamu undangan monggo. Satu tebak masih bersama Regita. Campur Sari Indonesia. Pimpinan dari Mas Bud dan Antoro. Sayang. Yang mana yang punya request Mas? Di kebon. Di kebon. Lama kesini. Malu. Terus jogetnya masih apa ini? Sendiri? Sini Mang, gak kedengeran. Bulan yang engkau janjikan, bintang pernah Mas kau Bro. tawarkan, yang ada hanya celaka. Karena hati kau sakiti. Luar biasa. Yo, sikat. Yo. Kurang apakah yang aku ini? Baik sudah cantik juga sudah. Musim hujan kepanasan, musim panas kehujanan, pantaslah saja diriku selalu dalam keresahan. Bangga yang punya request, ayo Pak. Oke ayo jalan-jalan. Nyampe gak ini? Nyampe. Bu matur suwun. Weh ha. Weh ha. Kau janji-janji, Asik. kau tawar-tawar, kau janjikan, kau tawarkan cinta, iming-iming saja. Yang mana ini yang punya lagu? Halo. Hah? Siapa? Yang ini? Udah dikasih katanya Mas, ayo. Iyo. Kita siapa? Mas Bro. Itu siapa? Kalau cinta milik Cabut. dia berjuang saja. Yeay. Biarlah Satu-satu keluarin yo. sendiri saja. Ayo, gak usah malu. Musim hujan kepanasan, Ranggawa payung. musim panas kehujanan, Payungnya jempol. pantaslah saja diriku Cabut yo cabut. selalu dalam keresahan. Yeay. Ayo abang, Abang. ini abang apa adek apa emas ini ya? Abang. Kasihan adek abang. Udah jauh-jauh ah. Ayo dong. Yo. Yo. Sambil berdiri dong, ayo goyang. Kau janji-janji. Janji bayar utang. Yuk, harus dipaksa. Kau tawar-tawar, kau
cinta bojoku dewe. Hehe. Rindu siapa? Rindu bojoku dewe. Hehe. Kalau cinta milik orang lain, ya percuma saja. Biarlah diriku sendiri saja. Musim hujan kepanasan, musim
kangen ra bisa mari nika kang dereng-dereng ramong lho Pak De, joget sik lho. Aja sumelang wong ayu tresnoku iki ora bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu. Ninggal katresnan kowe lunga ora pamit aku wong ayu pepujanku disusah mung kangen sliramu Niku tasih lho Pak, Mbah Kung. Monggo Pak E, ayo. Spesial kagem kakungku sayang. Yen aman aku ra doyan mangan yen jeni turut tansah lisian sing tak pikir rada kelesetan Piye wong ayu? dadi manten pasar kok wis kegiatan utot mantu tak ukir asmara bingung sing tak pikir ra rumangsa udan deres ing mangsa ketiga kakung teles tansah Yo. kangen
Iyo Regita campur sari Indonesia enak deh. Ayo Pak, ya pasukan batik. Iya. Ayo yo. Yen aman, aku radoyan. Yen bengi, urutan saklisian. Sing tak mikir, rangga telesi tandelan. Dadi manten, sepasar kok wis pegatan. Untuk nanggung, aku asmara hatiku bingung, sing tak pikir raruang Badalah. udan deres ing mangsa ketiga. Tansah ngatoning nitya. Ora pernah disuti ora gumoh. Disuti malah nama. Ora rindu dijamani malah ngeluh. Bisa mari yen kakung dadi belaku. Turu jam pitu kita ketaan pipimu. Turu jam 8 kita ketaan jangkatmu. Turu jam 9 kita ketaan dadamu. Turu jam 1 aku dolanan tali. Jajahnya. Si sedeman masih spesial kagem yang aku. Ayo nah. Ini tinggal berapa lagu loh? Luwih becik patenono
Nanti ditukar lagi ya. Mendem edoan. Anjir. Mendem sama siapa, Kong? Ini dihabiskan ya, Kong ya? Iya. Habisin dak? Hei. Urip ana utapani tapi tak tukoki. Aku njaluk dikawinke Diri. Apa ya jek iso, Mas? Maksud jek ijo Jakarta Bandung. Heeh. Karo sapa sarang 1000%. Sing penting ono nyawane. Sing penting ono nyawane berarti ya wedhus gelem, sapi yo gelem. Sakarepmu Dik. Penting penak. Tresno 3 tahun ra ditampa. Ayo Mbakku. Yuk Mbakku. Joget. Weteng kuluwe ana getan kendang tukokno aduh simbok aku wis gedhe ana prawan kendang takokno yo hey goyang Diri. Aku apa bangun Asik. aku rapi ragamu paling becik aku gawe jo salah ayo Gak ewal. dibolak baleni bener Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mok wis mendem wedoan. Aduh simbok ra bisa turu. Awak iki pengen ketemu. Yo Nora gampang yo jalan asik. aku tuh bisa Yo yo sayang. Apa baca ora gampang. Terus ngono neh. Ayo Mas, ayo. Yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe. Mbak kok saya? Golek duit kanggo Regita. Yo yo.
ing kawinan aku iki mbok wis mendem Sudah dikode ya Mas? Sekop